Awan-awan iki kok sosok bae ning ngombe dawet ngene iki. Rasane satu serumputan pertama. Tetep istimewa, yakin sumpah, seger tenan. Halo, selamat siang, jumpa lagi di channel YouTube-nya Mas Mamu. Di pagi ya wis rada awan iki, Mas Mamu sedang membeli iki jenenge dawet mbayat sedulurku. Tadi Mas Mamu lagi pulang kerja terus neng pinggir dalan iki enek sing menggoda iki, minuman menggoda iki seneng dawet, terus aku mandek merasakan dawet asli mbayat iki. Oke, saksikan terus videonya Mas Mamu. Halo, selamat siang Mas. Oh, masuk Bos. Oke. Selamat siang. Dengan Mas siapa ini Mas? Mas Ikin. Ikin. Nggih. Iki dodolane napa nih? Wah, dawet ya Bos. Dawet. Dawet apa iki? Dawet mbayat. Dawet bayat klat. Oh, mbayat. Oh ya. Satu bungkus berapa Mas gane? 4 juta ya Bos. 4 juta 4.000 rupiah. Oke, murah ya. Ya murah banget ya, aku Bos. Di anu Mas. Pinta. Bungkus ke loro toh, gek sing siji tak minum neng kene. Oh, masuk. Oke, terima kasih. Dodolan neng kene wis suwe Mas? Kurang lebih 3 tahunan. 3 tahunan. Ya alamate ngendi Mas iki nek misale do arek tuku neng kene iki Mas? Ning ndi? Kene iki. Iki Trimulyo ya. Jalan Pakaryan ya, Mas. Jalan Pakaryan nih. Trimulyo Kepek Wonosari ya toh. Ya. Satu bungkus cuma 4.000 saja. Murah bosku. Silakan aja yang mau merasakan dawet asli mbayat. Langsung bisa datang ke sini. Siap. Oke. Lah kuwi dine apa Mas Gun Bathok? Tape, Bos. Tape. Istimewanya oh. Dawet mbayat ini ada tape. Ini asli dari mbayat. Nggih. Oke. Jos dasare awan-awan ngombe dawet. Sak jose. Jos ya kuwi apa Mas? Anu jurus, Bos. Jurus anu gula Jawa. Nggih, gula Jawa. Oh, jos istimewa. Oke. Wes jos kita aduk-aduk dulu. Wis jos banget iki. Kita rasakan sensasinya. Wah, nek tape ini barang iki sik. Oke. Dasarnya pas awan-awan to lur ngene iki. Iki mau pas aku lagi balik kerja. Iki kok ana rasane kok awan-awan iki tok sosok bae ning ngombe dawet ngene iki. Rasane satu serumputan pertama. Tetep istimewa, yakin sumpah, seger tenan. Manis sekali, manis banget iki. Kaya bakule ya manis. Ning sik manis aku. Ini Mas. Jos banget. Istimewa buat teman-teman semuanya sing meh melewati kene iki mau Jalan Pakaryan. Iya. Jalan Pakaryan Trimulyo, tepate sebelah lor kuburan anu iki lho, Gupaan. Iki kuburan Gupaan ngalor sithik. Iki ana pinggir dalan iki dawet asli bayat. Iki jos banget. Sing dodol jenenge sapa Mas apa mau? Mas. Mas Ikin. Sikin. Oh, siap. Jos tenan yakin istimewa. Jan. Tetep jos tenan iki tapene. Ana ketok. Jos. Jos banget iki. Wadah iki ya unik banget iki saka apa ya wadah Mas? Oh, lemah. Lemah iki. Unik. Tetep jos, unik. Kayak iki rasane ya istimewa. Untuk cuaca yang panas-panas begini sangat cocok sekali. Jadi rekomen banget, silakan yang melewati jalan Pakaryan ini iki, Trimulyo. Silakan dicoba, sensasinya minum lho ngrasake dawet asli Bayat iki lho, dan istimewa tanah. Nek buka jam berapa, Mas? Nek buka sekitar jam 9:30. Jam 9:30 atau jam berapa? Jam 4. Jam 4 sore. Nggih. Laris terus ya, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillah laris terus. Jadi Mas iki wis dodolan selama 3 tahun di sini ya toh? Kurang lebih. Kurang lebih 3 tahun. Jos banget. Istimewa, yakin. Aku anggere lewat kene arek nyoba-nyoba rong itu. Nek rame sekitar jam piro, Mas? Jam 12 sampai jam 2. Jam 12 sampai jam 2 rame lur. Wis rame-rame. Dasare ya saiki cuacane Gunung Kidul ya panas kentak-entak ngene iki cocok banget. Istimewa. Oke, iki bakule rada sibuk iki, lur. Enak pesenan akeh ketoke. Kayak Mas sing pesen. Coba tak wawancarane Mas kuwi sing. Halo Mas, selamat siang. Ya. Dan ngapunten, namanya siapa Mas? Mas Sahrul. Mas Sahrul. Mas Sahrul. Ini beli berapa ini Mas? 10 bungkus. 10 bungkus. Ini sama siapa aja? Banyak banget. Sama teman-teman di kerjaan. Oh, di kantor ya? Iya. Oh. Sering beli di sini Mas Jiran? Sering. Sering di sini. Oh, berarti yo wis langganane kene ya Mas? Iya. Oke. Terima kasih Mas. Iya. Oh yo. Coba Oke, sedulurku semuanya, terima kasih sudah melihat videonya Mas Mamu. Iki wis Mas Mamu wis bar ngombe, jos tenan rasane, seger banget to. Jadi aku yo mbungkus 3 tak nggo oleh-oleh wong omah. Oke, terima kasih yang sudah melihat videonya Mas Mamu. Jangan lupa untuk selalu lihat, jangan lupa untuk selalu tonton video-video Mas Mamu selanjutnya, karena Mas Mamu akan selalu memberikan video-video yang menarik untuk panjenengan semuanya. Jangan lupa yang belum subscribe, segera subscribe channel YouTube-nya Mas Mamu. Dadah. Mas, bungkus ke loro ya. Siap. Kakak cukup. Mau kerja.